Oh lah, Isi dia bener kok kan, kok jumpo. Orang-orang ini nggak min ya. Ceko kan energi kan. Kan omongan itu kan biar doa. Senang apa dicari? Kok kesel banget ya? Kok ngantuk banget? Yo ngantuk tenang. Kok kesel ya kesel kan? Omongan kan biar doa. Padahal kan boleh nyebut kono. Iya lho kayak dadi aku. Men Sukimin. Dengan jelas. Suara yang pas kita masker. Pakai lagi gara-gara Mas Dagang. Masih nimbun rego-rego rasa. Lah suamiku kok hilang. Kok ora ngejak aku. Dia muak. Akhirnya aku ngantuk kok ganti-ganti golek kamar mandi. Ayammu ya. Ayammu. Iki matur sembah nuwun ingkang menjadi adicara ringgitan dalu punika ngantos saya kenter kula dongaaken rezekinipun lancar. Berkah barokah utange lunas. Garwane sampeyan kemati. Terbuka, transparan, rasimrutan. Karena dari kebohongan-kebohongan kecil akan muncul kebohongan yang lebih besar untuk menutupi kebohongan sebelumnya. Mbak Mimin kata-kata ini bijak kabel, Lagi. mutiara kabel. Nggih. Sampai kudune mlebu ke tanda batin karo Mbak Mimin. Lha, guru kan iki. Oh. Elah. Lho iki entai lho, ana piye apik kaya ngene ngendi kok. Gusti Allah ki mau adil. Suaraku remuk rupaku lho kan lho bojomu sik tok. Kita apa to Mas? Lho, ada ana le apa dosane wong sing apa jenenge kan dua dosa kan lho le. Oh, Apa? siksa kubur. Siksa kubur. Siksa kubur sing paling rekoso berarti ana loro. Siji. Siji siksanya orang berhutang sampai meninggal dia belum membayarnya. Itu di alam kubur disiksanya mati dan amalnya masih digantung. Gantung sing kaping pindho. Siksanya orang kencing tapi tidak dibersihkan untuk kipat-kipatin. Lho, tenang nenek tenang ya. Kadang lho kiai kok golek praktisnya golek cepete. Nek iso ruwet, nek iso berkopnya cuk. Kowe ngandake awakmu dhewe to. Oh lah iya. Kalau di satu tempat jadi produk dia apa yang menunggu nih ada alam lain selain kita. Ada makhluk lain selain kita. Jumlah dua pun selalu ada jumawa. Karena Mas Iman. Jadi kok diresihi. Diresihi. Kok pakai KPT. Dia tak kamu ke tembok. Ambak ki rada grobone iki diulang tenan. Mergo ciri-cirine wong sing teng mriko ono apa, Mbak? Mbak Mimin. Nek jadi Siksa kubur jenengan apa? siksa kubur ada dua. Yang siji Hutang sampai mati tidak dilunasi. Mana kalau jenazah jadi akadnya sih Pak Ustaz ngendika yang masih ada utang piutang bisa berhubungan dengan keluarga. Yang kedua, kartunya mboten diresihi. nggih niku leres. Lek wonten malih niku dawuhipun para kiai telu ciri-ciri penghuni neraka niku siji wong sing seneng dadi provokator, loro wong sing seneng ngrasani, telu nggih niku wae umbuh lanang wedok yen pipis mboten purun diresiki. Nah niku panika apik apik. Lanang itu tidak masuk di dalamnya. Saya Mbak, iki gemeni iki yo inang iki habis ae lah. Mau bapak-bapak panitia sing jemput awake dhewe nek sing mesake apa mau karyane renung karyane. Aku mulai karo ngomong tuh. Aku ora bakal ngritik kok sing dhewe wis bagiane bukesi bener ki sira ngono tuh. Lah iki kok kowe. Kowe iki fokus kok. Mosok nyanyi Kalimantan kok kowe kaya ning Solo. Wong tuwa lho mikir iki. Minang sik, minang. Yo. Sama-sama dari DP sama nomor lu ya kados ki nomor ini nomor lu ayune yang miliki nomor lu. Yo utuh. Kadang kiai kene anu suruh kubeng bapak kok bilang pun seneng karo teman-teman ayo. Nggih. Dipun garap ayo kaki sekeca. Nggih. Nyuwun isi pangalengan kan tembang wonten ngajeng. Monggo men Jogowi. Biro mriko. Sekedhawipun Rama ingkang ayo.
Semangat banget aja. Ayo kamu carry ladies first. Ya. Sing sak ning arep sapa? Ah, padine ya. Aku padine. Oh. Iya itu biar lewat Pak. Kan sepak bola lewat sini loh. Ada. Berapa dan guyonya kan malah dari loh. Lah kan Pak, salahnya di mana? Seorang menjadi pembenaran loh, Pri. Lah udah bener kok. Tadi kok bukan berita bohong yang digiring seorang menjadi suatu kebenaran. Timbang rumor tok sisa nih, Mam. Nek pengen kan jodohmu Mas Kamil. Aku mau sama gerak. Jadi ada ada. Itu baharan kuliner itu gue jadi bahan yang tidak penting. Matur nuwun istiqbal dhewe. Yo, Pak Mifak yo, kamu coba kaya apa? Mumpung jenengan Kyai Tulungagung, apa pikaryane? Ayo nggih. Nggih, nggih. Ya,